Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sarengan sinau babagan basa Jawa. Kalau wingi sampun kepanggih ingkang babagan tembang maca pat nggih. Monggo sarengan sinau babagan tembang maca pat. Menika kula wonten mriki nerangaken babagan ingkang napa to tembang maca pat punika. Tembang maca pat nggih menika babagan ingkang puisi gagara kelawas kang kaiket dening patongan. Menika kula suwun panjenengan lan siswa-siswi menika mansuwarjo saged tembang inggih menapa sampun kula lan panjenengan sinaoni babagan tembang maca pat punika lan wonten 11 menika lan wonten paugeranipun. Inggih menika babagan tembang maca pat kalau ini sampun kalampahan panjenengan waos. Contoh tembang gambuh. Sekar gambuh ping catur kang sinatur bola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo kakali kadaluwarsa katutu kapatopan dadi awon menika contonipun. Monggo ingkang tajengipun siswa-siswi menika saged panjenengan contoni wonten ngajeng menika. Monggo kula semangat. Likar mingkur ing ukara akarana karenan marti siwi Ingkar mingkur ing ukara akarana karenan disiwi. Pengertian tembang maca pat yaiku puisi gegarak lawas kang kaiket dening patokan. Paugerane tembang maca pat setunggal guru gatra yaiku cacahe larik saben sepada. Kalih guru wilangan yaiku cacahe wanda utawa kecap saben segatra. 3 guru lagu yaiku tebaning swara ing pungkasan utawa dong di gatra. Macam tembang maca pat tunggal Mas Kumambang, kalih Wijen, 3 Sinom, sekawan Kinandi, Gangsan Asmarandono, 6 Kambuh, 7 Dandang Kula, 8 Durma, 9 Pangkur, 11 Megadruk, 11 Pojok. Wis ngoten wae